Tenang bolo, ojo do susah, ojo do kuatir, tenang no pikirmu. Selama kandang masih terisi embek, urusannya gampang, pasti rampung. Ojo do nangis, ketok-ketoki kaya wong tipis bae. Di sini-sini. Esuk-esuk ngene iki ya enake ngopi bolo karo rokokan ya ora. Urip ning kampung iki sementing tentrem ayem. Ora usah kemprungsung. Dilakoni apa enake wae. Info utangan sing nyaur kapan-kapan ana ora ya lur, nek ana japri ya. Wong ki nek wis gebacut lanyo, angel toto-totane. Ana tanggane tuku barang anyar dikira seneng numpuk utang. Nek tanggane lagi kesusahan, isik tega dicatur mung golek pipilan. Duh, tangga kok ngono karak kepiye. Repot. Ora mekak. Wong ki nek wis gebacut lanyo, angel toto-totane. Ana tanggane tuku barang anyar dikira seneng numpuk utang. Nek tanggane lagi kesusahan, isik tega dicatur mung golek pipilan. Duh, tangga kok ngono karak kepiye. Repot. Ora mekak. Tentrem ayeme wong desa kuwi mung siji. Anggere esuk-esuk iki wis duwe jaga pakan, ijo royo-royo, wis tentrem ayem. Mergane kewane ora nganti ngelih. Gur sing duwe sing nganti klesetan.